Bapak Supianto niki nggak ada hajat dungak nih putrane. Entah dungone niku kabul napa mboten, niku termasuk ibadah. Dungone niku ibadah. Lah, otake ibadah niku napa? Dungo. Dong napa mboten? Otake ibadah niku napa? Dungo. Entah niku mengke diijabah napa mboten, niku hak prerogatif Gusti. Makanya jenengan nek pas donga ngoten niku la yughayyiru al-qada illa du'a. Tidak ada yang bisa merubah ketetapan Allah itu kecuali donga. Bu, jenengan lek misal tangi dalu ngoten niku kebanyakan tangi terus ning jeding napa langsung salat? Delok HP. Cowok dah sah jadi gini. Bu, jenengan tangi tilam jam kali ngoten niku. Badhe ceng jeding napa badhe teng pundi? Buka TikTok. Ya Allah, alae cerdas. Ada wong gedong kok. Beh. Ketika jenengan tangi jam kali ngoten niku ndongakne anak ibu. Krono dungane wong tua niku saged dadosaken putra niku sukses dunya akhirat. Mula ketika jan gadai anak niku ayo diri riadoi yo ditira hati. Ketika jan gadai anak ojo dijarne anak saniki kebanyakan nyekel HP ne opo kathah nyekel Qurane. Katanya ke HP nih. Seto tate koi le. Sing akeh nyekel HP niki wong tuamu apa awakmu? Sing nyekel HP sing kebanyakan iki anake apa mboke? Mboke. Mboke arepe turu nyekel. Tangi turu nyekel. Ning jeding nyekel. Ya terus no. Ngono kon anake dadi anak sing saleh lan salehah. Bu, anak niku jariyane jenengan. Saged ndongakne jenengan benjing teng akhirat ketika jenengan sampun sedo. Bu, gadai anak sing saleh ngoten niku jenengan pengen napa mboten? Pengen. Tapi kudu rekoso lho, Bu. Kudu rekoso. Makane kesuksesan anak niku tergantung gene wong tu. Wis njawab ya. Tergantung boe. Tergantung boe. Makane jenengan ketika gadai anak ditirakati ibu wong kene iki seneng poso apa seneng mangan? Seneng mangan apa seneng nyekel HP? Oh, ya Allah. Akeh wong selingkuh niku krana? Akeh wong pacaran niku krana? Akeh wong gendaan niku krana? Ya, terusno. Wah, mbuh cah. Kira ngaji lah aku. Ya selawatan nggih. Selawatane lah. Monggo selawatan. Pesone penak niki, gak usah diwai. Yo selawatane apa iki? Oke nih so selawatan ora? Saged ta mboten? Jajal tak tes. Kabindo ngalakoni perintah. Jarene iso supaya urip hasil berkah il
ilmune manfaat. Ra pengen, pengen ku siji, kenyataan ini Ninjeroa ngomong wes tak turuti bola balinggo bola bali wes Sri anakmu lawi. Ya Allah. Iya toh bu anaknya sembuh. Semoga anaknya jadi anak yang soleh solehah. Oleh le oleh. Ambyaran oleh nanging selawatin selawatane ya kudu a apal. Ngono lho dong pora. Jepang terusnya ambyaran lho ya. Engko lara titik. Ya Allah, Bu akan mbek diputus pacarku, Bu. Bu, iki aku kudu ambek dhe'e kok sampe ora ambek dhe'e. Lah, lah iki wis. Kok sampe aku ora ambek dhe'e, Bu? Sepurane, Bu, aku tak ninggalne omah. Ngono ki wonge ya enek. Wonge ya teko. Kopiahe. Ireng. Sarunge. Klambine. Wis jung yang yucil bocil. Bocil ep-ep no. Eh, ya Allah. Yo selamatan nggih. Wis timbangi sementing jenengan bahagia lho, Bu. Wong lek ora bahagia ini insyaallah, Bu. Insyaallah mlebu swarga. Lha nggih, estu, Bu. Yang hadir teng mriki niku mboten rugi. Termasuk yang teng mriki niku golekne panganane a ati. Bu tak tekoki. Yang lali kalih bojone no mboten. Lali kalih utangi no mboten. Lali. Lali niku krana jenengan hadir ta mriki napa ningali kula. Angel wong gendong iki. Oh.